Cek, cek, halo, halo, cek.
kancane kang isi Sampai esok ya. Nggih. Mas Bendi gimana? Mbak Wulan nganti isuk iki sone moleren. Sone. Digoyang lagi ya. Mosok ketahuan ke jam 7 aku wis nek kene. Apa wae sesurat tandem iku katenan ndi? Jayamene aja sandem. Tak turu. Pegel ta sampean.
tanding lho endi sae dibeki lho ya. Poh jere. Goyang lagi Gus. Iya, adik goyang. Goyang lagi. Ayo goyang. Asik. Go. Inggih, disapa Pak Yul Sugeng Dalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng Dalu. Nggih, Sugeng Dalu. Katur ingkang hamangku gati khususipun Mas Sendi kalian Ibu Tri Wulandari ingkang sampun ndugikaken kita sak rombongan. Inggih. Kajati niku wau napa neng? Nggih kajatipun nyunat nyelamaken putranipun. Sinten namine niku? Wong aku kok yo lali coba anakan. Wah, anak tercintai. Anakku dhewe coba anakan nyelo aku lali sampean jenenge. Nggih, didongakno neng. Muga-muga sak mugi-mugi. mantune tasakuran menika sak mantune ndugikaken kita sedaya niki. Mas Sendi dipun paringi keberkahan. Amin. Dipun paringi keselamatan. Amin. Rezeki kata barokah. Amin. Didongakno ugi putra sing disunatno muga-muga nek pun ngancik dewasa menika dadosa putra sing saleh. Saleh iya. Dadi putra sing jerene ngono kae lho. Nggih. Mendem jero mikul dhuwur derajate wong tuwa loro. Nggih matur suwun sanget nggih. Alhamdulillah diparingi terang riyin nggih. Alhamdulillah nggih rezekine adikku akeh. Mas jenenge lagi iki aku nyawang jenenge wong bowo kok. Nggih. Katawan mang. Alhamdulillah gede ini Pak Yul. Ewon pokoke. Nggih, pokoke ewon. Wah, cah. Sampai karek piringi tok lho. Aku gak uman tenan iki. Hah? Sampai lempor sing rewang. Cocok pokoknya sepenting meni oleh daster ya wis to. Nggih. Nggih dilajengaken nggih Bapak Ibu mengke nyuwun lagu silakan request. Sekarang apa? Dilanjut lagi. Nah, ngoten nggih. Terusno dhisik ngono. Nggih aku nguwasi pentol mang. Ngarep oleh lali kabeh. Iki uman tagak yo aku ki. Tenan ora uman yo. Oh, sak dengahe. Ya Allah. Lho gak uman lho. Aku gak uman temen. Bah aku tak mentol dhewe. Pokoke aja kuwatir iki jeragan kambing iki kambinge jek akeh. Jek karek rong apa ku jenenge? Rong kandang. Karek rong kandang. Oh, disiapi rong kandang. Nggih, dilajengaken malih nggih, mengke digojekan lagi. Maaf nggih. Niki kan derek kiambak dados kula nggih kados ya napa nggih. Gojekan aja. Sak piro Mas Agung? Kon. Loh, lah kok tek. Nah sing ditakoni iki sing Pak dipikir dereng ulang. mantun. Wong sing ngendang sing Nggih. ditakoki ya bener tuk kok. Ah Nggih, beneran. iki gulep-gulep. Nggih nanti ya. Ya, terima kasih ya untuk jaluknya nggih. Nggih nanti tak kasih gending. Iki juragan iki. Nggih. Ya juragan. Ayo lagi. Sapiro Cacung. Nah, iki cowok cok iki. Nggih, monggo derajat malih. Ya wis. Lagi tunanku lo mau milih lapang.
Wis disiapi sak. Lho ngantuk. Ngantuk. Brengose nang ngene iki lho. Ndang ndi bose? Ndi bose? Ala isis rek tiba isis nang kene ya Allah. Isis kok idene ndel-ndel. Ndang ndang ayo yo goyang yo. Goyang. Tak tinggal kelele. Dan lagi membulu aja ngene iki lho ya Allah. Oh ngono. Oh gak tak terang wisan. Hei. Podang kuning. Ricik-ricik. Gubuk asmara. Terima kasih. Pun supe benjing nanggap nggih. Jeneng mantu sih. Iya, saestu lho nggih kula tenggo. Oh, oleh jam sitok wis kandhane. Podang kuning. Ricik-ricik. Gubuk asmara. Podang kuning. Podang kuning. Podang kuning. Yuk, wis dikai ta pendel. Tidal. Wis. Dandut.